Astagfirullahaladzim, Mak. Juragan lho, Mak, kowe iki, Mak. Juragan arek piye meneh, Kak. Saisah dhewe ya Allah. Kaya ngene iki nya. Kene iki karyawan kok saisah ngene iki ora gelem. Lah, iso turu wis tantraman do turu. Juragane sing gajian iki jek saisah ngerti ra? Ono apa gambir iki gak 11 to. Hooh, Mak. Ono sedo sendal iki jek saisah ngene iki ya dina-dina ngene iki mangkane. Kok jek ngurake meja ae lho sakmono ae kok ngene iki piye? Potong ae. Lah iya. 350 lho kuwi ya, 350 e dhewe gelem saisah ngene iki kepiye? Karepe do kepiye karepe ya, Kak? 350 ngene iki ya, Kak. Nah, lho. Potong ya, Mak sesuk. Nyeket-nyeket rapopo kayak aku. Juragane gering ya gering ngene iki Kak kepiye? Sabar ya, Mak. Kae untuk awake kok anu juragane kok nyebar godhong kok sabar tak wetara Kak. Wis semangat ya, Mak. Tak balik bubuk genti. Oke.